Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok-esok ya, bar subuh tetap jalan-jalan. Terus ndelok suasana esok, suasana pagi ger ketok, ger awake ger sehat, ger sondok sehat wis. Maku. Ya sehat ya, insyaallah iso sehat. Insyaallah saya berangkat ke Mekah Madinah malih karo Mak Damis iki. Wis mudah-mudahan paling sehat, paling umur panjang. Kerso mangkat Mekah Madinah karo Mak Damis. Ya Allah, kabulkanlah permintaan hamba-Mu ya Allah. Dan berikan kemudahan segala urusan dunia sampai akhir ya Allah. Hanya padamu ya Allah kami mohon dan padamu lah ya Allah kami minta. Amin ya rabbal alamin. Sini maku. Pokok Mbah Mani. Enggak, ora kudu. Ora kudu. Mbah Mani jalan-jalan. Golek esuk. Pagi. Pagi jam. Nduk, iku anakmu sing di Jakarta apa jenenge? Yanti iku. Pak. Iku Pak Em. Iki esuk-esuk iki ning kene ambek aku. Oh, benar. Hari Haji. Ndelok Hari Haji. ora betul kamu dulu. Hari Haji. Ya. Jalan-jalan. Esok olahraga ker sehat. Lek padang ngowo. Lho gayane Pak itu kaya iya. Ajak pelayan dadi gawe. Bogor. Aduh. Itu gunung. Sini tuwek-tuwek sini mau olahraga gitu sini. Ker sehat ker panjang umur. Iso nemoni Panjang dalan banyak jalan tuh. Para pol-pol. Rapol. Udah maku. Ayo maku. Sini, ayo tak lari-lari. Apa lha kene liwatane mendina kok ora harus ditelaki pitik. Lek gak nyerik ngalor ditelaki pitik. Pitike nelek, pitike ndi turune ndur pelembah ya. Heeh. Abu ndelok pitik tok ya. Wong pitike pirang-pirang turune dhuwur. Teleke ning isor kaya ngono lho. Kaya ning kandang modele. Jane ya, tapi wong dibebas dilosno deh. Dilosno kaya pitik. Kaya pitik anu iki. Bahaya. Pitik. Yuni. Nggih? Pitik raka. Pitik. Iya ning jero, iya ning jopo. Sik. Pasar iki. Tuwek apa mlayu wis kele denggole coplok. Wis mlaku-mlaku niki nyantai, pelaku jalan santai. Ngene iso rutin dino ae seneng. Iya. Kira iso lemes Mbah ya. Wong gak ngerti kok besok nek awake paling sehat, paling umur panjang insyaallah iso berangkat ning Mekah Madinah nah. Ya, ngono Mbah ya. Ngono lah. Amin tok sini iki ya Mbah ya. Iya wong urip sini tujuane kuwi. Ini donga, mudah-mudahan terparingi kemudahan segala. Panjang. Nggih, enggak. Ngono lho, proko. Iya. Yes, mulai iki dilatih niki, Mbah. Dilatih yo, sehat yo. Insyaallah engko nek entuk hidayah saka Gusti Allah, insyaallah kan buka pintu rezekine biak. Ayo berangkat, bareng-bareng. Wong gak ngerti. Wis sayang pan wis. Umur cukup sakmono wis bijane. Wis munggah haji.
Kapan hingga habis penak. Ya udah wis baru umroh kan. Baru Umroh mbak. umroh kok. Umroh. Umroh kan. Umroh haji. Umroh mbak anu. Mbak bojone Mbak wis sing dilan. wedok heeh. Dilan kae. Papat. Rombongan wong papat kuwi mbok barengan akeh. Heeh. Ini lumpuk. Apa? Golek sarapan pagi. Ya, kok tiga ini ana nang ngarepan bareng. Nah, ngono bae ya. Apa? Pikir santai wis bae ya. Wis gak aman iki. Stova mikir apa? Kau ya dulu iki. Penting sehat. Kasih kata saya mau Enggak, mungkin bebas parkir di luar pasar. Saya kurang ji. Kantor nasi pecel. Ijek pirang iji? 7 Pak ya. Itu. Pecel es doyo niki. Yes. Marneng purun. Ora tegas. Ora tegas ya. Niki. Doyo Pak. Iya lah. Nah, kir rata ngono. Bakal lanang. Doke ning dikene guri doke. Lah dok mau kayak guri. Kok tak pasangin sih gitu loh. Ya tak pasang ganti lagi. Net, Mbak. Jalan-jalan, Mbak. Kayak Mbak Yatiman wong tuwek-tuwek jalan-jalan. Oh, nggih. Met, Mbak. Toh, Mbak. Tulung, Mbak. Tuh. Gedang enak kabeh. Matur suwun, Mbak. Mbah, rene, Mbah. Ya apa, Mbah? Ya kei loro bi. Sik nek kene, Mbah, kene, Mbah. Ning kene. Mbak, serabine gorengan cowek lah. Nek, piye? Lah yo koyo larang wajan paling kok. Hah? Ya malah apik lah. Kanggo minyak tapi. Kolesterol nah. Aduh. Dhuwur iki. Ngono. Niki Mbah Mi nek ngene maksudnya piye? Kan mbok nek bilang Pak Epino ki tolong dina gak tak dah bebatang dina tak wis mateng ora gak ro ngisar. Yo, kowe nggo guri kudus aku. Lah mang teman tak gawakno. Ya baik. Kerjaan nambah anak. Ayo dang mantuk. Lam, Ini ada kakaknya aku nanti. ngejani. Garing sah. Gojekani ya, Mang. Iya Pak aku wis kadang lali yo. Lah mang tak iwang gawe baman. Iya, Oh. Ayo bareng tuh. Kan Mbah, jawab pisan, Mbah. Tak tuku tempe bus. Ayo, Mlaku jalan-jalan. nah mlaku lah wong telu. Wis golek tempe buse. Hah?
tak lewat malah lewat ngarepanem teh. Aku lali, Pak. Eh. Kan sudah Pak Emil Ah. Ada barang kok kayak mau dikecang napa. Lek tempe lek. Mantek. Tempe bungkus. Met, pamit ya, matur nuwun. Ya, aku kali nek diganggu mateng ndang padangan. Ya saya udah mantap. Entar di base bah kowe. Tatang apa tak buka. Sobeli. Kae pino sing ndono dadak loro muatan tak sakit. Ya, ini. Waras. Oh, waras. Kayak sego siji, Mbak. Kayak sego siji, Mbak. Ya, kayak sego siji kayak tempe siji. Oh, bahasa ning kene biasane. Yes. Ini Mbak. Waras nih. Selaras ki wong Iya. Udah sarapan. harapan. Ulapi Pak. Ulap hormat iki. Tangi jangan tak lomah lambat. Ayo. Ini aku bareng-bareng ini jajar. Jalan-jalan bareng itu. Apa nih ngaran? Biasane Pak Kos sih nek peteng aku metu lagi mang aku Lagi lho. Tak pikir anu mbek Maman tak rasani iki, Mang. Apa kasure anyar gak iso tangi aku mikirku ngono. Ayo kasure anyar ora iso tangi iki aku. Ora yo suka tapi aku ikut ning jopo kok ora ning kasur. Kasur jopo. Aku Pak butuh Ora lah kasur anyar tengku nganyari ya yo. Monyo itu kono kok. Mamon ngono ngono terusan. Wah. TV ini kayak jopo misan jos nah iki. Walalah ngeri. Wis rame so. Mak kok gak melok, Mang. Alah wong lagi tangi lah udah aku baru tangi subuh. Subuh orang wis tahu aku wis tangi tinggal. Kok subuh borong wis ya wis. Tangi dhisik. Aku tangi sama kon ngebut nang jopo. Ini ayam, tidak ini tapi ayam. Ini anu Pak Sam. Sam. Samitun. Apa itu es ya langsung aja. Es Ayo, apa enak ya? Tapi ya bakul semi cedak-cedak kene bakso. Mi ekonomi bakso padha ae. Karek milih Pak Sam. Enggak apa. Yuk. Karo Pak Sam. Ya, wis ora apa-apa. Laku ale. Laku kok. Ada. Ya wong merenong mlaku. Ya enak kok. Aku bayu alon-alon bayu terus tinggir. Gak pegel ya, aku pegel paling. Wis kulino iki bayu. Oh, main merenung bae. Bakul sadar ya, Mbah? Nggih. Entek. Wis ya ini wis kelak. Pak. Hah? Kok iki rada dono. Oh iya. Mbok Nek rampine mel yo ngero. robae lambe ini. Nek kok gak nek terima mbok besi kira. Ora nama bareng mamaku lah. Emang wong iki turu apa kasure anyar aku ngono perkarane. Kok ora enak ambekane lah ceritane iki aku. Kene apa kan bisa wis olahraga. biasanya cok olahraga. Nah, biasanya seneng ngarepan ora enak. Harapan. Dar salat tak duh, aku kan iki gedang. Mbah Munir enak lampune apik lho. Itu ngono kuwi apa? Ayo. Rapa lak seneng. Ayo. Oh, ada sih ya. Nah, iki ngarepan. Ya, kita turun bangun dari prong kontrak mamane. Iya, iya. Jam 10. Bayi telu. Apa rapi ndang lho? Mbok juga ngombok kok ngundang sing akeh ditero. Lah iki diteri iki. Berarti ya di ya di undangno gak Lho kaya nggone. Saya kalau nek gelem bangun kontrakan payu. Iki. Saya terus saya Pak. Oh, ngono. Iya Ya kok. biaya. Biayane yo akeh. Akeh. Ya Pak. Nyuruk di pesampakno ratan. Maune kae omahe to sigar loro nek Pak iki yo, ya Pak. Iya. Didandani. Ayo tetep ampun iki tetep wong dopel-dopel asal terus do golek kontrakan. Kan tapi yo.
Mlaku ngene iki gak pegel. Gak pegel karo omong ora teko nggon. Engko ora teko telon kene Mbah aku kok ngene mani. Aku mang terus iki aku ora teko kene neh. Mbak lampu jawil, Mbah. Sing nek jalan piye? Lho Mbah mana sing roh? Gak tau. Iya nak gawe. Nek roh saya tak telepon. Wong kuwi ki ngekakno lampu mateni lampu ki yo wong padha karo wong ibadah. Oh, gak ngira wong gelem sebabe. Jalan iki kok kono wong sing tak lan bayar gak gantinan. Ya kuwi ta yes ngono kuwi. Saiki Wong ki wong duit, guys. strome kasarane wis beneran nunut kok power kene karek ngekakno kok madang dalan madang yo ibadah ki wong ibadah. Kabeh nek pedet malah emoh. Padahal ya kuwi sapa sing tak ganti aku. Lah ada sampean. Wong aku ya ora metu. Sing mah tak kongkokno gendon ngono aku. Kadang-kadang nek ipah nek lampune ngono ki nyumbang sing. Iyalah, lipah kadang lampu. Ya pengen iki nek mangan. Ning kono wis ngono. Bareng-bareng kancane akeh ngono. Wis tangi begini minta. Wis komah. Komah. Ae Pinter kok dengar pinter kok. Oh, ning nang diloroi aku. Kandhe. Wah, ngantang nah ya, anu malah nganggur. Ratu leh. Ya, berarti elingane Mbah Mi pas kae. Saya Mbah Jabrik tuku sarapan iki. Sarapan. Ini kok wis ketok ini. Nyo. Isiannya. Isi dulu. Isi. Esuk-esuk Mangan. sarapan. Wis tak Engko barang terus amping dalem. Aku niki lali, Pak. Lalu tuh ngene, aku mergo males kok dino isuk. Ayo ngono. Ayo. Kene yo. Kang manem. Ayo, jalan yo. Wis ketok kabeh. Ya. Ingatan sik ketok kabeh. Tak. Ya wis narene sik. Wis kene lho kosong, Pak gak terus kene. Sing penting ngombe dhewe aku. Biasa aku air Hawat kita berakal. Bumbunya sana ini. Buah-buah kan. mbek tak sunduk kene. Terus aku go. Neno. Sego pas lagi. Sego kono senengane. Ya jek rene. Nyo, ya lho. Iya, bersama pokoknya Mbah Jabrik rene mendino lemu. Ngene iki aku nek matan iki bisa sarapan awan lali nek. Aku mau goman sego dino. Ya ndak dulu ya, apik. Ya Pak, ya pitik nang kaya ngono ngeri. Wah, iki senengane monyo iki. Anu sambel digewekkan. Ya sampai no. Duh, iki kan sambel. Oh, kan sambel apa? Sarapan. Ya. Sambel Pak, agaknya? Sarapan 2000 iki kangenane muni. Oh, wis. Entongan. Biasanya aku hampir kalau apa tuku iki guys sarapan. Angger mae gak masak, ndek itu kuwi ya Dik ya. 2000 itu 2000. Parah. Oh, jam anu, Ini Sa. jam. Ini Sa. Kebetulan iki mang kok aku ndang lali yo ndek bengi iki mae anu no. Jam piro ndek bengi lali tidak mampu kedang mateng, kedangnya tidak mateng kabeh. Lagi mau ngepet tangi petang tidak lali, ojo lali tidak lali. Menurut Mbak Hani ya aku. Aku Tempe Pak. Tempe bus ya. Jam. Das nek sing. Bareng kok apa dipuki. Iki lempok. Empok tembus Mbak. Tempe bus kok. Mbak tempe sendiri. Apa? Iki kan mau le godhong ini. Kembang teri mau. Enggak bukan mah. Nah, sini. Iya nek. Oh enggak kok gelas loro Mang. Ana nek mangan seten. enak guys. Enak, guys. Enak. Sambel enak ya ini. Sambelnya kebak kabeh enak nyo.
Katanya. Tak ada nih. Wah, Monggo pemirsa sarapan. Rego betul 2000 ya, Pak? iya. 2000. Tapi jangan-jangan kan di rumahannya selesai Mbak. Abdel. Monggo pemirsa atau Pak Din loh. Monggo pemirsa sarapan. Biasanya ada tahu mlaku mubeng iki mlaku mubeng. Apa nih? Ambil. Mau. Di atas. Marai pinggir atas. Atas mana? Makanya kesuwen ngapa? Tapi ya Mbak. Pedas Pak nek alon-alon. Pinggirnya ke atas. Ada balapan namanya. Kalau sepeda ini. Enggak udah. Harapan dia. Ora urus pokoke sing anu. Wis bekal mangan ora usah. Nggak apaan? Tempe deh. Nah. Ya. Iya kan. Kak. Coba sendiri. Itu tak lah. Anu apa ini? Aku memang ya gak kebetulan nek Pak Ekon aku kok yo nang kono pedhok nang pasar. Dene 2000 iki asline selabine 5.000 ora telung. Halo. Ya lek ngomong iki tak kongkon ngeblok nang gak anu ki Pak ngono kuwi kalau ngeblok kok. Murah banget. Lah aku lho ning kamar mandi diceluki. Duh, gak beklek apa kok iki. Biasane wonge pemandangan kono iki. Bagake tata. Pak ya, Kok kono lho. patung ya. Gak apa-apa. Satu. Ya Emang Allah. aku temuannya sendiri kaya iki ya. Mangan. Kok sekene cek lho. Darane aku ki kok. Aku masuk pak. Tapi Tapi Enak iki lho. oh, ya. Jadi ya sampe ya anak-anak dene. iya anak anget Ambek. ambek. Aku sari nopo iki. Nah, kesari sampai anu iki enak ndi? Padha ae. Gawane wong loro cek. Enak. Tahu? Aku lho gawe kulit lumpia. Iya nak. Bisa aku panjang. Nggak dong. Nah, kapan ya Pak Popo lah jan. Tujuan mana yang dan jadi. Aku enak. Aku bi. Elen kuwi. Ya kangane ngono. Tapi aja. Ya benten sekone itu Ya. Aku Masih rame ya di sini. Membalas. mau waras wis. Kowe nang ngene Mbak Kumar kono. Waras. Waras kok yo. Isuk. Mas Pak, kulene sedang tak duake. Habis ke? Sapi. Tapi kok Ini tak harus Betul lah wis. Anget tok wis. Enak anget. Aku sing tak sajen nak. Rasa. Oke ngene aku nonton. Lipah Limpah neh. nah. Kok nek sebakmu diandungi mbakmu. Dilebut pokoknya. Sing atas nih. Bak nah yo. Sing atas dilebut bak no. Kok badanmu sudah seneng. Siap. Kok pinter, Pak. Ini tak kono iki Pak kok gak ngonten Kok gak. gawekno konten kok pinter. Kok tak rendro misan tekan omah. Arek ngap anu nganu. Ngaput kuwi lek ngaput cara. Pokoknya anu iki. Mak ngatemi jangan asem neh. Anu bliyur sing delok ben. Asem tempe, asem daging judule barli ben. Asam siji cawi sini. Maaf kok Asam siji ku dari dong ngarep. Heeh. Enak. Ini baru. Aku tapi tanggoku wis delok pas asem-asem neh. Delok kasih.
Buyur ini. Ben asem. Ngede sih dong baru kok. Terus makan jangan. Heeh. Masak coba. Mae. Dek kaya, berarti amis dewi. Saiki Iya lah. Masak kan mbak Dewi dewi. Iya. Anu. Ini bakal apa? engko nek gak medhuk juga tak mokol-mokol. Oke, tapi meduk. Tapi kan medhuk. Anggo gak tua. Ngombe, Pak. Apa nak gelas? Ngombe. Iya. Apa nak gelas? Lu belasan lu. Gelas men? Wes, nyah, Mbak. Apa nak gelas wis aja. Kuwi Pak. Ngombe ditekno. Cek ya. Apa? Nak bisa ya kabeh. Aku di bilang mak ya. Ayo. Enggak Apa bocah kuwi? Mantap. Bocah kuwi keselanu. Kesel ku lali nyemuli aku. Bisa. Buat nyamuk, lepas. Aku tuh ya punya perasaan ya. Ember putih juga banyu-banyu ora metu kalau pada tanggaku paling ngono tadi. Maka aku yang ngono mesti ngono. Banget banget. Pak bangetnya buat ini yang ngono paling kok ora dipekno ngombe. Apik men. Mbah, sarapan mbahmu. Apaan, Rek? Ya apa ini? Bapak. Oh, keluar mana? Ke sawah. Ngopet Sawah, Mbak. Kok isuk meneh? sampai. Melaku yo nan. Ini kalau lihat kayu. Alhamdulillah. Wis kontane iki sepatu warak ya. Ndang buk neh. Wis alhamdulillah wis cukup sakmene ae. Lho wis porong nek sakmene ae. Lha apa nah? Midul kali kok kono nganti omah kok. Apa? Yo tak deloki. Sakmene ae wis di akhir karo. Makasih ya, Mbah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malah sok imah los. Wabarakatuh.